Kita sedih ya. Boleh sing tapis ya nok ya. Iya. Sing tapis. Oke. Okay. Sing tergep. Iya. Kayaknya anak Joko kayak. Asik. Majikan. Asik. Satria Dena. Iya. Kagak majikan. Spesial buat panitia. Kula anak lanangi status si demenan, najan anak si duwe durung resmi kawinan. Pos peno kanggo majikan wong sriya. Motor sebelan ora lengkap surate, wong anak istin kan langka BPKP ini. Spesial kanggo sriyan, spesial kanggo sriyan, majikan mamai gading, mamai ini bos gorengan, lokanira. Wong duku jeruk nok nita, wong duku jeruk. Wong duku jeruk. Asik. Demi hubungan jaga kesetiaan, anak sing dolan cuma mendekang lawan. Karena kula mung ngenteni sampean. Nok Amira. Ibu Ajat yang punya nikah bersaudara. Mama Amira. Senang aja mare, kula wis duwe pire. Dijang padani, kula anang sing duwe. Sing duwe ni, cuma mung tak abai. Pengen lengkap surat. Motor sebelan ora lengkap surate, karena istin kan langka BPKP ini. Mame Amira. Terus. Sikat bir. Sikat. Asik. Demi hubungan jaga kesetiaan, anak sing dolan cuma mutekan lawan. Karena kula mung ngenteni sampean. Status segemenan, siapa saya? Najana nasing duit, burung resmi kawinan. Ah, siapa? Arane. Oh, majikan gini. Majikan. Wadonen di.
motor sebelah.